Nek pengen tak kayak ngerti. Akeh ya wong-wonge do rono rene lunga tekan ngendi-endi. Pengen golek donga sing mustajab. Men dongane iki dikabulke karo Gusti Allah. Jebule ning omah wis dicepaki donga sing paling mustajab. Ning ora nek sing do ngerti. Kanjeng Nabi ngendika salatu dakwatin mustajabun la syak fihinna. Ana telung donga sing paling mustajab ora enek keraguan padanya. Salah sijine dakwatul walid atau dakwatul walidain, yaiku dongane wong tua. Dadi kanggo sedulurku kabeh sing sampean njaluk donga tekan kono-kono, kon pengen rezekine lancar, dagangane laris, malah ninggal sing luwih penting. Sapa? Dongane bapakmu karo dongane mbokmu. Wis, bali, njaluk donga bapakmu karo mbokmu. Bali